Oke dulur-dulur, berjumpa lagi ya bersama aku dan teman-teman semuanya. Terima kasih yang sudah mengikuti aku perjalanan aku di JLS menurut dulur ya. Iki acara niki ndelok dalan JLS gitu. Terus saiki yo wis akeh tembilane bolo. Waktu video-videoku yang pertama kayak ndonong urung ono tembilane. Oh indah banget ya bolo-bolo ya toh. Iki tak awiti saka Prigi ya dulur. Nah iki nyang Prigi tembus sine ya toh. Yo engko sampean kok lek ndelok engko, tapi tak potong-potong ya dulur karena wow banget toh ya toh. Jadi sampean daripada juwen tak potong-potong terus ikuti terus gen ngerti dalan sing JLS sing iki ya toh. Iki sangka Prigi ya toh. Sangka Prigi tembus Gemah gitu, bareng Gemah kok tembus sini gitu. Poh iki pas liburan gitu bolo, pas liburan kayak wakeh sing rene gitu. Oh jan indah banget gitu. Sebelah iki ya tebing terus enek tanduran ijo-ijo. Ayo poh tenan indah banget pokoknya bolo. Cuacanya jan waduh tenan pokoknya. Iki aku ning kene kan wis rada sore-sore ngono to. Dadi warnane iki ya kuning prining. Wah jan tenan iki bolo. Dalane ya enak ya, tapi lewat kene ya aja ngebut-ngebut ya. Masalah iki ya akeh kendaraan ya. Dadi dalane ya wombo. Ya emang enak lek pancal gasno tenan bolo. Bisa maksus kaya ning jalan tol ngono lho bolo. Oh jan iya pemandangannya sebelah jan asik tenan ijo-ijo ta bolo. Enak tenan iki sambil musik kandha iki sebelah iki ya wis ana akeh lho bolo pantai-pantai iki ya. Terus rumah-rumah makan ya santai-santai, foto-foto ya toh. Ning kene iki jan apik tenan toh. Sapa sing wis tau lewat dalan iki yo komen-komen apa lho. Wis pokoke ikuti ae kontene Jejak Sholikin Anak Makyem ya toh, dulur. Dadi akeh videone sing iki jalur iki sing urung tak upload ya toh. Tak wiwiti saka Prigine wae ya toh, dulur. Iki aku lewatku saka Prigine. Jadi perjalanannya yang ini iki bolo. Jadi liburan iki ya dolan-dolan ngono bolo. Wah jan indah banget pokoknya. Tapi sebelah iki dalane ya sebagian ana sing rusak pisan bolo ya toh. Jadi hati-hati dan sing rusak. Ya aku berjalan iki ya rada ruwendeg ngono bolo ya. Ya jenenge sampai amane selamat sampai tujuan atau bolo. Jadi laku ya ruwendeg ora banter-banter. Kan kita menikmati liburan dan menikmati indahnya alam ngono. Jadi ya menikmati suasana indahnya alam, menikmati pantai gitu. Nah, jadi lewat kene iki bisa menikmati semua alam-alam di sini ya, kayak tau tandur-tanduran, motor yo ono is kaya nek kutha-kutha ono kae to ya. Terus sebelah nek tebing gitu. Wah, indah banget toh. Iki enek tebinge, terus enek iku lampu-lampu. Wah, pokoknya tenan. Seneng lewat kene iki. Wah, jan jas tenan. Hawane ke oasis ya toh. Hawane esis seger ngono bolo pas ning lewat kene iki. Ya, tapi ya panas yo ono bolo. Masalahnya kan yo ombo dalan. Iki aku gas tipis-tipis ae kan padha ngerti kanca-kanca iki rumah makan maneng. Pokoknya lewat kene iki ndak kuwatir keluwenan bolo. Penting nggawa dhuwit ngono pas setiap dalan iki ya toh, dalan Prigi menuju sini JLS. Wakeh tempat-tempat rumah makan itu, tempat-tempat istirahat, juga tempat-tempat foto-foto ki wakeh tenan. Pokoknya sepenting sampai santai lihat-lihat tau. Oh jan indah banget. Ini kameranya kediengaan iki bolo, tas ada jegloan itu kan diengak bolo. Iki gawe kamera apa Kang? Iki gawe kamera apa ngaran iki? S-cam ya. Jadi yo mergane depannya kan kaca mobil ta bolo. Jadi yo ngene iki gambare, kenaan kacane mobil kan ngono kuwi ta salah-salah iki.
Wes sing penting pokoknya kanca-kancaku kabeh ki ngerti lah iki tebing-tebing to, tebing-tebing. Jadi kanca-kancaku iki wis ngerti dalan kok prigi tembus JLS. Nah, tadi sampean-sampean gen padha ngerti. Sing wis ngerti ya wis orang gumun, sing ora ngerti gen gumun ngono lho bolo iki spesial gawe kanca-kanca sing nek kutha ya to. Kanca-kanca sing nek kutha iki gen padha ngerti ya to. Penasaran ya dolan rene iki sing penting ngati-ngati. Wis gas terus bolo. Langsungnya terus ya iki yo enak Yubeng ini mergane nek tebinge dhuwur wah tebing waduh bolo mergane iki mbiyen ki ketoke to ketoke iki gunung kaya gunung tebing ngono kae dijebol. Nah iki rumah makan juga kae bolo dijebol. Nah dadi jebol kuwi digawe dalan rada rata ngono bolo. Iki tandurane sing akeh ya gedang ya ngono bolo iki rumah makan maneh wah akeh bolo. Tempat-tempat rumah makan ki akeh niki niki. Nah iki tebinge dhuwur, wah pokoke jan apik dibut modif-modif ngono lho bolo. Tebinge ya bekas galian ki dimodif ngono ya. Iki wah mobil-mobil semua mobil akeh tenan bolo. Nah, iki dalan rene iki bolo. Iki perjalanan iki jauh banget ajine bolo. Cuma tak bagi-bagi wae ya toh. Kanca-kanca tak bagi ngerti perjalanan aku niki selanjutnya yo ono maneh sampai teko pantai pertama pantai Gemah gitu. Engko bareng ngono di pantai sini gitu. Jadi kan padha ngerti. Ben padha ngerti kabeh gitu. Engko ning kono ki yo wis ono kabeh ni pantai-pantai ning ngono ya to. Wis ni pantai Gemah ki apik bolo yo iso dolanan motor-motoran ngono kae. Wah, jan opo ini jenenge motor. Lah iki enek belokan iki ya ana dalane rono naik iki ngendi iki aku ndung ngerti bolo. Dadi ndung paham dalane kene iki yang penting aku ki jalur JLS ngono bolo. Oh, ya jan indah banget. Pokoknya sampean setia mawon ya. Semoga menikmati pemandangan di JLS Pok Prigi sampai sini gitu. Panjang banget boy, ikuti terus ya, ikuti terus saya perjalanan aku, saya balik ke semuanya ya toh, gas terus pokoknya ya. Ngono ki bolo perjalanan ini yang ngono kuwi ya toh, indah banget. Mlebune piye Kang? Iki JLS ndak enak mlebune karce-karce ya toh. Mlebune iku ning nggon pantai-pantaine, nggon pariwisatane kuwi lagi sampean masuk pakai karcis, pakai apa? Duit gawe mlebu ya toh. Utawa lek duit iki kanggone mek nggon warung-warung, toko-toko ngono lho bolo. Lek jalure iki wis aman terkendali ya toh. Iso sampean-sampean ki iso menikmati dalan sing uwombone kaya ngene iki toh. Dalan uwombone kene iki yo wis penting aja banter-banter banget ya, sing penting mlaku selamat sampai tujuanmu ngono lho. Wah, jan. Wis iki wis laku ngobrol karo sampeyan sedaya mawon wis oleh 8 menit punjul ya to. Semoga-moga kanca-kancaku kabeh iso dolan rene, sing urung dolan rene iso menikmati pemandangan seindah iki ya to. Cukup sekian, sahabatku semuanya. Nah, semoga kita bisa kembali lagi ya, kembali ke sini explore lagi ngono. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Ini masih banyak kelanjutannya ya. Sik akeh kelanjutannya. Berarti iki sik tak potong ae sithik ngono ta bolo. Ya, dadi iki kok enek kelanjutannya maneh ngono bolo. Wah, akeh sik kelanjutannya. Sampai kok pergi sini ke akeh lho bolo. Ya oke semuanya ya, lur. Sampai jumpa di video selanjutnya.